Mulane dajjal mungkel ambek wong alim kan gara-gara iki. Dajjal kan duwe tipu-tipu, Mas. Sing diceluk swarga iku neraka. Sing neraka swarga. Wong dibodoni kena, barang kena jamaah jalalan ngene iki. Ayo kan arah nurut tahu tak lebok neraka. Oke, siap. Aku wis dikandani Kanjeng Nabi nerakamu iku swarga. Ayo saiki malah ngomong dene. Jadi men dajjal paling kaku hati mbek jamaah apa jalalan. Mereka mau wadene no kiamat wong do ribet sesuai infor. Aku zaman ngaji wis roh kabar esuk ben wis ngene iki kejadian. Jadi tenang apa? Kok bodho. Lane mangkel Allah mbek wong kafir ngerti nek aku raja pangerane kok ngenteni kiamat. Lane Allah duka ketika limanil mulkul yaum lilwahil wahidil qahar. Ketika Imam Muzali fal mu'minuna kulluhum ya'taqiduna dzalik qoblal hasr. Wong mukmin kabeh sedurunge iku kejadian wis yakin al mulku lillahi al wahidil qahar. Mulane karo Kanjeng Nabi diwarai nek wiridan kon muni lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'. Sebagai maklumat kowe iku roh ngene iku zaman ning donya. Ora usah ngenteni yaumal qiyam. Malah wiridan disoal bidalil dul dul ora roh. Bocah ora roh ora roh. Dadi wiridan iku nggo pembeda nek roe wong kafir terlambat rom zaman ning donya. Bar salat ngomong banter. Tapi klirune kadang imam kesuwen marai marai ibo. Mergo apa duka ya ketika wong kafir ditakoki limanil mulkul yaum lillahi. Lho jawabane rak bener. Wong bener kok apa duka. Mergo mangkel ora ngono wae kok saiki. Ngono lho. Jadi nak jawabannya kan bener, limanil mulkul yaum mereka jawab lillahil wahidil qahar ra bener. Allah tetap ngomong al yauma tujza kullu nafsin. Lah saiki wong mukmin muni Allah lahul mulku wis disik-disik. Kasbul mukmin wa al-i'tiqad bi anna Allah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in ku kasbul mukmin. Sepunane kuno siaget. Pomane ketua tahlil wis. Wes uripe kok tahlil malah gak terima yakin wis penguripan malah. Tapi mau yakin nih malah sadure yakin yo, sakul yakin. Nah, iya tak ya. Nah, wong soleh ini kan kan yakin ini akhirat. Nah, so ibu tahlil kan ku dunia akhirat. Keluane wong ahli rokok, muni famalana min syafi'in wala sodikin hami. Aku rade konco. Mulane konco ning dunia ku penting. Ojo sampai ning swarga terus, iku kancamu kabeh muni ora. Ya Allah ada nanya amang ingin ada mobil sih lah iku. Tahu lu kok jalanan bareng lu ya. Be ora kenal ya. Ora kenal. Lagi-lagi mau jeng beli bener kan ngaji wau. Kabeh didesain basari. Ono desain tanah zulat. Jadi mulanya ono siapa? Seneng digoni-goni ya ono apa? Ben mergo nak cara Mbah Mun malah dhewe jelas. Piye-piye Allah iku laisa kamisli syai'un. Allah ora tersentuh, ora iso. Masih kowe ning swarga kaya apa? Ora iso hubungan mbek Allah. Allah la yutakayyaf. Allah tetep laisa kamisli. Kowe piye-piye fisikem fisik makhluk. Swarga kaya apa? Desainnya desain makhluk. Ora iso menyentuh Allah. Tetep kowe entuk nikmat ya tetep dikai babon. Rupane beda. Wis ora usah sok-sokan ape mandung Allah terus bakasane Abu Yazid Al-Bustami wis ora usah ngono kowe. Pokoke marahe. Eh, penting kok. Wingi surah gak gelem. Mergo manusa, mesti ning swarga iku ning donya ngempet ora ngefle ya kepengin khomril ladatin. Ning donya ora iso pesta sek men widadari. Piro kabare? Wong senenge piro-piro? 70 piro-piro? Nak terkenal. Wakil temen. Kau neng dunia aku ngempet. Bahaya. Tapi wajar rawadi. Lah iya terus didesain tetap basariyah. Mergo misalnya takok pangeran tetap awalulah yutakayu. Malahnya disebut lilladzina ahsanul husna. Lah wong roh pangeran kok malah nomor loro waziyadah. Iku nunjukno desain manusia itu tidak mungkin. Mengerani tetap nopo waziyadah. Nah, dewe Mbah Mun ya roh iku ya mau keceluk roh. Coba bayangno kaya kowe roh kancamu. Ngono iku wis keceluk roh. Dadi ketika wujuh yauma idzin nadhirah ila rabbih. Dan mau keceluk tapi desain makhluk ndak iso apa di depan zat sing la yudraku kunhu kan enggak mungkin.
hakikate Allah itu bisa ditemukan. Tetap Allah tetap la tudrikul absar wa la yudrikul. Tapi mosok ning swarga men roe babon. Mulane terus kejelok roh Allah, tapi mau kejelok. Sing nyata yo babon. Omer. Cocok ya. Nah terus babone iku sing inna ansa anahunna insa apa jalnahunna. Bangno wa kawa iba atroba. Kiye-kiye sing ngempet maknane kawa iba apa? Oh, ana kawa iba iku. Roh mesti biasa. Biasa uteke ngono lho. Kiye-kiye sing ngempet sing montok-montok. Lha iku nak cara wong-wong wali, desain iku iku bentuk Allah iso ngilani manusia. Utekem lho Mas Walillah, darah utek manusia. Ngono lho gambare dikilani. Wong ku dikilani, utekem rasa sok-sokan wali, rasa sok-sokan ulama tetep manusia. Nak gak dikai babon terus dikai ngene-ngene iku. Dikai babon lagi ayam. Ayam. Itu bae apa? Iya. Ya, wakawa iba. Terus ning donya ora iso ngeplay, ora iso nyapu. Pangeran dikai wa khomril lagi-lagi koyo opo pengen lagi-lagi jadi mana sih ngaji-ngaji jalanan kato ancekat mangku ita itu pikir segoro wah malah aku ragu pengen ketemu pergi cuma nisen orang ini pola ya koyo opo itu kan wah ya ya jadi gue ngumpul dua ayat mana cara bangun sering dawuh ya tentang tafsir-tafsir gitu sama ila robiya nadiro mau keceluk tetep Allah la tudrikul absor wawwa yudrikul absor ya ya desain kita desain makhluk apapun suwargo ahli suwargo tetep desainnya desain makhluk Allah tetep laisa kami selihi seun bagaimana mulanya nak cara kitab-kitab ahli sunnah kan ya rohul mu'minu nabi wairi kevin ya roh tapi piyene ku ya roh mulane roh pangeran bila Kevin walan kisoren kisoren gak mana ya roh tapi ojo kon rang no ya roh wae tapi ojo kon rang ya mereka wae ya, tetep Allah la yutakayyaf la yudroku kunhu tetep apa la tudrikul absor la yudrikul dan misalnya ketemu ya amang ketemu ya wes persoalan pangeran wes roh wes lah sing pedek di yoning iku mah balik meneh sing inaan sakna guna insyaallah pacal nauna lho wis dapal kabeh tapi berhubung swarga mahal ridhoh tetep ana istilah wujuh yauma idzin nadhira ila rabbiyah tapi mau keceluk roh eling-eling apa keceluk aja ngeklaim kowe iku roh detail nah roh detail kan gak mungkin kowe desainnya desain makhluk swarga yo makhluk semua sistem kita ini makhluk mulane ngendikane kanjeng Nabi Allah taala hijabuhu an-nur lauku syifala ahraqat subuhatu wa jimantaha ilaih basaruhu min khalqi umpamu hijab-hijab bena wa bena khalqi dibuka kabehku kobok ya buktinya Nabi Musa kurang tope Nabi Musa lagi falam ma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka itu lagi tajalla rabbuhu lil jabal lagi tajalli dok yang melani uang rasa sok-sokan ini sebenarnya ya amang gak marah ya gak masuk jadi sampean gue KTP jalalan masih ki penting ya. Gue anti apa ya? Gue KTP jalalan semua. Aduh. Ya jadi sebenarnya ada panitia sing panitia sing ngatur mas ngatur ya mau ada tanah silat ada apa kalau hadis ya sing kalau figura di kantor kalau kan termasuk jadi masyur sebenarnya ya segamanya rasa buat takyif ada Rasulullah ada Jibril terus wa Rasulullah Muhammad wajib Allah bina Jibril wa Muhammad masyur terus yang bituhul man fil mahsar wabew delok itu iri itu cenak jadi kajik Nabi posisi jejer pangeran Mbak Jibril sing ngarep para nabi, para wali, pokoke wong papan-papan.
Nabi itu hanya mengingatkan satu hal, meskipun wawah alam, tentu semua Allah sudah perso, tapi Nabi mengusul ibaduka abaduka fi atrofil ard. Gusti sing nyembah jenengan mboten nabi-nabi tok, kiye-kiye gedhe tok, guru-guru madin niku sing temangsang-temangsan niku. Petani-petani sing salat-salat teng dalan-dalan teng ngene tempat kerja, tempat bahkan wong sing teng ngene imigrasi-imigrasi ini salate teng toilet. Wong Korea, wong Taiwan kadang salat itu ngorbano jam makan, tak tahu lagi nak salat ning pabrik piye ana jam makan dinggo salate ning toilet. Wae ra konangan. Lha iku kan orang mubalek tok ngawur. Ku salate malah kudu ketok wong. Lah kan disorot publik apa? Akhirnya intine betapa perhatiane Kanjeng Nabi ning siapapun sing ya budu wa. Akhirnya terus tersingiran wirsa aku luwih ngerti. Ya wis. Dadi intine kan berarti ana desain panitia. Nah ben Kanjeng Nabi ra ngurusi kowe-kowe pasrahno ulama, pasrahno sis kiyaine. Ya sing kudu jalalen. Menangani Amang Jupri. Jadi Amang mudah kenal wae. Dikenali sing kanca kopi wae repot. Ha iku bukti nak ana kroni. Dadi sampean ya ana kroni dibayangno koyo ning donya. Buktine keluane wong kafir famalana min syafi'in wala shodiqin hamim. Ku bukti nak kroni ku penting. Kekancan ku penting. Mana biar orang guyonan ini saya gigi yang terperak, kan bu swargo di wong jeru tadi. Iku guyonan masuk akal, di wong jeru lah maksudnya iku. Kue nak pun bu swargo ya gue lek wong sing jelas ahli luar. Agak baik iku wong jer. Mergo wau alasan iku sing gawe si dinali. Kue ngekeh no konco soleh. Mergo keluane wong kafir ora duwe. Amalana min syafi'in wala shodiqin. Sebagian ayat al akhilla yauma idzin ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin. Ini kan jelas disini. Sesama teman itu saling jadi musuh. Misalnya kanca nyabu, kan kanca ahli rokok, kanca membunuh, kanca zina kan sebenarnya musuh semua. Illal muttaqin kecuali pertamanan sing dasarnya itu takwa. Kanca jalale, ya kan keren. Kanca sawi ya. Kanca semaan kan keren. Lah tapi engko nak diistilahno kanca golek duit. Lah iku. Nak kanca mubalig dengan arti dakwah yakin muttaqin. Lah nak dengan arti yang serasa diterusno ora. Ya. Wis iku dipikir dhewe. Wis jelas al akhillau yauma idzin ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin. Sesama teman semuanya nanti jadi musuh kecuali pertemanan sing basisnya itu. Lane pentingnya salat jamaah. Hingga kok kaya, iki kanca kula salat Gusti Babe sing dadi imam kula muadzin. Kanca jalalan. Mlane cara kula teori jamaah fardhu ain, teori jamaah fardhu napa? Kifayah cara kula bener. Karena nanti ini pakai identitas. Kowe nak kenal Afif ning ndi kanca kula jamaah. Yo mau. Nyun sewu nak semaan pidato kan ono potensi kanca mau. Yo. Iya. Kalah ge. Ya mantap. Lho nak jamaah golek opo ge jajan? Jamaah salat iki. Ngawur ora sepele ngawur. Penting iku. Kanca dakwah potensi. Ya aku ora nuduh potensinya tinggi. Kanca semaan ono proyek lah Mas, calon opo? Bewe semaan sewu ben ngene wae. Avite mek maklare akeh entuk. Maklare kan mantan kurban-kurban iki. Ben. Ya jaman kok buku. Maklare ora ya. Gile kan ambek bos ya jaman. Iya sing jamaah bungkus lah. Hafidhnya untuk 1 juta dari Swati ya kemudian padahal matahari untuk Mirawi, lu kaya agak banget iku, tapi aku kelas kabupaten mah kurang kelas nasional ini nasional pasti tapi jamaah, orang apa? Orang aktor ya ya dadi eling-eling kanca ku penting mergo apa al akhilla yauma idzin ba'dhum li ba'din aduun ku illal muttaqin. Mergo mau mulane ana salat jamaah napa?
dan pertemanan kita itu dibatasi dan hanya untuk boroh dodo sujud. Itu disebut antaku mulillah masna wa furoda summa tatafakkar. Jadi pangeran mengajarkan kul inama aidukum biwahida. Wes acung cek kowe grudak-grudak cek mikir dhewean. Sing penting kesimpulan Anda berpikir ku dewakno kebenaran. Paham ya? Maksudnya pokoknya kebenaran harus panglima kita. Kebenaran harus segala aku ngandani kowe muk sitok kul inama aidukum antakumu lillah. Kowe saiki sing penting kabeh demi kebenaran. Yes, demi Allah, demi kebenaran, cek kowe nglakoni dhewean cek bareng. Tapi ketika ki dhewean nyatane butuh syafaat, yo aja. Yo bareng-bareng ae ngono maksud. Wong nyatane butuh. Ah terus mulai Imam Syafi'i mulai gawe aturan sing mboten enten riwayate. Dan itu dikritik banyak ulama, Imam Syafi'i tetap nekat, yaitu Jum'atan syaratnya wong patang pulau. Kalau beliau berpikir wong patang pulau itu mesti salah si jine itu wali. Mereka mau lihat benono katrol, wah. Padahal semua ulama lain tentang itu, tidak ada riwayatnya syarat Jum'atan itu orang. Karena ini sudah teori kasyaf, sudah tidak teori lazim fikih. Karena ulama Syafi'i ngerti itu tidak teori lazim fikih, tetap berpendapat orang patang pulau lah, desa itu tetap tidak ada. Jum'atan. Karena saiki wong sewe ra mesti ana waline. Apa meneh patang puluh, dadi rugi nyarat patang puluh iku. Dhisik zaman usum wong saleh ya, patang puluh wong mesti sitok iku waline. Lah nek saiki sewe wong sitok ra mesti. Lah mulane terus mazhab Syafi'i yang gini itu bahkan ashabnya saja ngevaluasi. Delok teng Iana, teng Muin, gak ana patang puluh lah tetep cuma. Karena tadi logika berkawan itu tidak harus dengan jumlah tertentu. Imam Syafi'i dengan kasusnya bilang mergo la yakhlu songko arba'ina rajulan waliyun min auliya'illah. Saiki kan hatta aksara minal arba'in. Patang pula wong mlebok kabeh. Khotibe ngamuk. Muadzine gremeng kurang bisa. Sing jamaah gremeng rane putung kesuwane seribet era karuan. Artinya ngene, penentang syafaat itu salah besar. Wong pangeran jelas ngendikan famalana min syafi'i jelas mewakili orang kafir yang kecewa karena zaman urip ora duwe kanca sing nyafaati. Berarti kalau nafyu syafa'ah anil kufar berarti isbatu syafa'ah lil mukminin. Kan teorinya kan mesti kebalik. Mesti kebalik. Ya jadi nak nafyu syafa'ah anil kafirin berarti isbatu syafa'ah lil mukminin. Qul al akhilau yauma idzin ba'dhum li ba'din aduwwun illal muttaqin. Mulane di kanca sing takwa paling gampang ya grup jalalan apa? Kancane Amang Al Jufri. Amang Jaya ya, Pak. Apa? Bisa Pak reporter. Amang Sanjaya. Jebule kowe ra di foto bareng artis duwe. Lah nek iku malaikat ngerujuk foto menang-menang artis yo. Sing di foto mek beliau kan malah. Ijek. Ijek di figura apa to? Eh mantan bos kayu nek iki. Mergawe ra tau juga terus ngiyai. Nah, mantap. Pas suka bingung, pas larat tenang. Ini kocok mulai Joko ya, Pak. Ini balanya kocok kulo kabe. Ya, jadi sobanu sing gaya-gaya ke annahum jarodum wal jumlah itu dijumlah khalun min fa'il ya khurbin wa gada kaulu muhti'ina hale kesusu kabeh musri'ina tegese gegancengan kabeh maknane madina tegese mdawakno kabeh aknakohum ing gulu-gulune wong akeh. Wong Jawa nak penasaran kan delok tolah-tolah wong Arab nak darane apa? Dawakno apa? Gulu kaya itu loh ya, wong penasaran delok padah itu kan apa? Apa? Dangak lah, dangak wong Arab nak darane apa? Dawakno gulu, wong Arab lucu ya. Nah, wong Jawa kan darane yo, dangae. Wong Arab darane iku Madina dawakno. Dadi telar-telar ku ono apa kok panggilan. Kleng-kleng ku golek apa wae. Ayah kulo terus ngucap sapa al-kafirun wong kafir minhum hadza yaumun asir. Iki dina sing angel. Esok pun sing angel alal kafirin kama fil mutasir
yaumun asir alal kafirina ghairu yasir. Nggih, darni yaumun khalaqtu wahida terus yaumun asir alal kafirina ghairu yasir. Sebutnya Mas Durung itu surat apa? Mudasir. Kumpas. Ya ayal mudasir model semaan kumpang dir rabb ka fakabir. Harun walai faida nukira fin naqur fadzalika yauma idzi yaumun asir alal kafirina ghairu yasir. Iku nunjukno nek alal mukminin iku yasir. Kok Allah jelas ngenas sing asir iku alal kafirin. Pemene alal mukminin sing ngaji apa? Jalal. Ya wis mesti yasir. Tenang ya, Pak. Dadi ana kiamat tenang, pun ngerti sesuai informasi. Dadi sok ben kiamat ya sing ra kaget ahlul ilmi mergo kabeh sesuai informasi. Mulane dajal muangkel ambek wong alim kan gara-gara iki. Dajal kan duwe tipu-tipu, Mas. Sing diceluk swarga iku neraka. Sing neraka iku swarga. Wong dibodoni kena, bareng kena jamaah jalalan ngene iki. Ayo kan arah nurut tau tak lebokno neraka. Oke, siap. Aku wis dikandani Kanjeng Nabi nerakamu iku swarga. Ayo saiki malah ngawuh dene. Jadi men dajal paling kaku hati mbek jamaah apa jalalan. Mergo mau wandene ana kiamat wong do ribet. Sesuai infor aku zaman ngaji wis roh kabari sok ben wis ngene iki kejadian dadi tenang apa kok padha lane mangkle Allah mbek wong kafir ngerti nek aku raja pangerane kok ngenteni kiamat lane Allah duka ketika limanil mulkul yaum lil wahil wahidil qahar ngendikane Imam Ghazali fal mu'minuna kulluhum ya'taqiduna dzalik qoblal hasr. Wong mukmin kabeh sedurunge iku kejadian wis yakin al mulku lillahil wahidil qahar. Mulane karo Kanjeng Nabi diwarai nek wiridan kon muni lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in. Sebagai maklumat kowe iku roh ngene iku zaman ning donya. Ora usah ngenteni yaumal kiamat. Ya, malah wiridan disoal bid'alil dul dul ora roh. Bocah ora raja ora ra. Jadi wiridan iku grup pembeda nak roe wong kafir terlambat rom zaman ning dunya. Baru salat ngomong banter. Tapi kelirune kadang imam kesuwen marai ibo. Mergo awal duka ya ketika wong kafir ditakoki limanil mulkul yaum lillah. Lho jawabane rak bener. Wong bener kok apa duka. Mergo mangkel ora ngono wae kok saiki. Ngono lho. Jadi nak jawabannya kan bener, limanil mulkul yaum mereka jawab lillahil wahidil qahar ra bener. Allah tetap ngomong al yauma tujza kullu nafsin. Lah saiki wong mukmin muni Allah lahul mulku wis disik-disik. Kasbul mukmin wa al-i'tiqad bi anna Allah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in ku kasbul mukmin. Sepunane kuno siaget. Pomane ketua tahlil wis. Wes uripe kok tahlil malah gak terima yakin wis penguripan malah. Tapi mau yakin nih malah sadure yakin yo, terus kakul yakin. Nah, iya tuh ya. Nah, wong soleh ini kan yakinnya nih akhirat. Nah, so ibu tahlil ngono kok dunia akhirat tuh. Bayangin loh mas, wong soleh ini ki agama kan bejo dunia akhirat. Sampean kan yakin akhirat. Nah, Tuhan kan roh tenang. Nah, agama gue berkah dunia kan. Oh, merah. Wah serah terima. Umat ini malah wafil akhirat min kholak apa sing wafil akhirati hasana. Mereka kemungkinan ini loroh ya. Nak sing di dunia wis ento. Bisa ya malah wafil akhirati kholak. Itu terusannya wafil akhirati hasana. Ya pilihannya loroh. Benar. Ini malah rawolah. Ngono. Iki arep. Jeling-jeling dadi mangkel ya Allah mbek wong kafir ngono wae kok ngenteni. Lan jare Imam Ghazali, wiridan-wiridan sing didesain ulama urutane ya nak sanate kan sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urutane kan gawean ulama. Urutane lho. Iku ben tetep dadi maklumat, dadi identitas zaman ing donya wis ngakon. Ke Allah ngendikan yusabbitu Allah ladina amanu bil qawli tsabbit. Qawli tsabbit ngene lho. Misale ana wong ngomong Gus Habib sehat, sampean loro gak sih? Misale Habib sampean alali ya ora Habib. Mubalek nek dihantemi mungkar nangkir ya ora mubalek. Wis mungkar nangkir gak mungkin iso bil fadilah kan. Bil masalah kan. Tapi nek kalimat tauhid iku al qawlu tsabbit.
Fit dunya Allah ya pangeran, fil akhirah Allah ya pangeran. Fit dunya Allah ala kulli syai'in qadir, fil akhirah ya ala kulli syai'in qadir. Dadi sing tetep ning donya iku al qaulu tsabit. Dadi yusabbitu waladina aman bil qauli tsabit. Hadzal qaulu la yataghayyar. Mergo yumbiu an sifatillah wa nu'uti kamali wa jalali. Iki kan abadi. Ane wong kono wiridan asmaul husna mergo iku mesti kalimatun baqiyah. Iki disebut wal baqiyatus sholihatu khairun inda. Terus kon nglatih nganti dadi sibghotawo dilatih. Ora nggo profesi maksudnya. Dilatih nganti dadi sibghotawo. Awes kalimat iki iku ora iso dibatalo mbek malaikat. Mungkar nakir mangkelo kaya apa mbek Imam Tahlil ora iso. Kuwi iso batalo tahlilku. In murtad. Gampangane ngono. Ketemu malaikat Malik ya ngono. Kuwi iso mengabaikan Quranku. Aku hafal Quran. Kuwi iso ngabena kalimat toy. Yo ora iso nyerah kabeh. Disebut yusabbitu waladina amanu bil qaulisa. Sing tetep iku ya pendapat sing tetep ya iku pendapat annallahu ta'ala al asmaal husna wa sifatil aula lahu al kamalat sing lata tanah. Lanus wali-wali terus iku Mas Pasihan idama kana fi dzikri rabbi suweneng nak nyipati pangeran karena ini yang apa? Ini yang enggak bisa dibatalkan malih. Iku sing selamat yusabbitu waladina amanu bil qaulisa fil hayat. Tapi masalahe rai-raimu ngomong dunia iku mbok bolan baleni. Iku lafadz sing ora sabit, iku mataul hurur. Berarti kowe sangu ambek kalimat sing mataul hurur. Lah iku sing mari. Sing kalimat thayyibah mbok sithik. Ngono to we. Iku sing mari. Dadi konstruksi Qur'an utuh. Disebut wal baqiyatus shalihatu khairun inda rabbika. Jadi yusabitu wawladi ini ku bilkauli sabit. Ma huwa sabit. Itu kalimatun thayyibah. Iku apa? Ma tata alaku billah wa sifati wa kamalati wa jamali wa jalali. Pokoknya yang terkait. Terus wali-wali ku ngesen. Malah ini nape mati kan menilai ilahi. Pokoknya itu alkaulus sabit. Jadi maka nanti cara ketemu ku mau angkel lah. Masuknya maklar lah. Ku wani batalo tahlilku. Ku wani batalo lailu. Ben murtad. Woten mun sah ni sah. Nani ku sah. Godang lek. Nanda ngono enteng. Enteng, ana jare ali enteng. Wah, top pokoknya. Ya baru kayak ngaji jalan. Pokoke ngaji sing seneng nggih. Nggo ngimbangi kita seneng maksi. Ya, jadi sampean kok gue kok seneng maksi. Lho Gusti kula ora ngaji jalan semeneng kok. Jadi misale bebas taweran, pas taweran seneng empapat, ngaji jalan songo, cek untung. Lah pas dulu ngono senenge 10 pas ngaji jalalan ngantuk min. Berarti al maksiat ahabbu ilaika minat taat. Bablas kok tetep ilas simal loh. Garuk gagar. Ngene kula tak jarak. Aku nak ngaji wis bener, wis jajahi bapak. Aku nak ngaji sini. Paling gak nak ketemu pangeran takoki hadal Quran Allah zufi kalbi min ghairi. Mergo aku nyatane tak nemat. Hadal Quran afrahu li kalbi min ghairi. Sampai kita itu seneng ta'aluk maksiat itu fokot tok. Lah bener nabi kan ikan wa qurratu aini fi sholat iku cara kula maklumat tarung mbek setan. Iki lho aku nabi tenan. Senengku yo sholat. Ora duwe ampokmu. Ora aku ora cerita ngomong ae. Cerita wong ape qurratu aini fi sholat. Ora film plot malah. Cerita wong. Ora kabeh. Ana sing ngelingno wae ana. Ya sok kaya yakin lagi nah, ketok konstruksi dawuh-dawuh nabi ketok nah, diterangno wong sing ngerti ketok dadi nabi ngendikan wa qurratu aini iku kaya maklumat tarung ning setan nak qurratu sholihin fitto disebut kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika fa smakombe latahzan inna wa sampai latahzan ucek amplop ucek bareng mulut ucek prospek aja ngono dul urip iku aja. Loh, tidak ada di HP Ali. Ada nih, ada. Aduh, balik ini. Aduh, balik ini. Tidak ada nih, tidak ada. Tidak ada nih, tidak ada.
Jadi ketara konstruksine Quran nek kowe seneng ya seneng bit to. Qul wa qurratu aini. Masur kanjeng Nabi nak banyak muskilah, banyak masakil mlebu metu sampai saya tak isep. Kena nopo sejarah mlebu metu. Terus nangger Bilal apa ndotok. As-salat ya Rasulullah, salat langsung ngendikan arifna ya Bilal arifna. Aku kei istirahat dewe Nabi. Arif itu sangkata roha. Arifna ya Bilal arifna. Aku kei ya apa? Istirahatin Nabi itu besar. Mereka mau konstruksin. Omongan sing mlebu iku ora kalu sabit. Sing kalu sabit madhu wa hamdu. Wa takallum bi jalali wa kamali. Ya iku malaikat ra iso batal lho. Piye kowe ning donyamu ewah muni ya wali ya hamid. Tapi nak kowe ndelok. Tapi nak kowe pidato, ndelok ra iku ibadah. Lah kenapa kok ibadah? Kowe Said Husain ora, Said Said dise ora, Imam Safi ora, kok ndelok kowe ibadah maksud tembe. Ana disape. Wali songo nanti tak takone. Iku nasabe gawean dhewe tak asli. Mana? Panjang. Tapi nak kowe pidato nerangno halal wa haramu, nerangno Quran, nerangno. Malaikat ora ngisap piye? Ya misalnya apa yang isap aku isap apa tak waca Quran tafsirnya jalalain sawi macane ropak ya ropak nasob ya tapi diisap di misalnya itu kan ya nara oleh dia ya, itu kita probong oh jelegus itu kalam wah itu kalam itu kan aman apa ke al-qaulu sabit apa ke gak iso mulanya dawe Imam Saroni orang-orang sul khotimah sing sul khotimah wong sing gak ada kalimat taibah bikal di fa innal kamalat la tuslab. Kalam kamalat wa la tuslab. Sifat-sifat Allah ndak mungkin iso didedek. Atimu iso salah wong kowe wae. Tapi ma fi qalbik minat tauhid wa hamdillah wa takbiri wa tasbihi la yuslab. Mulane wong kon ning atine eling Allah. Mergo gak mungkin iso yuslab. Iya yuslab. Malaikat wani ta. Ambek kalimat. Kalimat tauhid be kalimat taibah. Semua pat yusab itu boleh din amanu fil qauli tapi fil hayati dunya maksudnya fil hayati dunya penting mas ketika Allah ning dunya ya ala sifati allati huwa fi Allah ning dunya ambek Allah ning akhirat sifatnya sama per karena Allah la yataghayyar wa la yatabaddal Allah yang sama sing ngatur dunya Allah yang sama sing ngatur akhirat nanti fil qauli tapi fil hayati dunya wa fil akhir terus lagi wa yudillu wa zalimin wa yaf'alu wa ma yas kebangetan wong dole omongan apa wae kok terkait awake dhewe uteke utek hadun nafsi bangetan iku gurur apa cara gurur embo kad dapat qablahum kaum munukin fakad babu abdanana wa qalu majnun wa Muhammad. Amin.